acara selajengipun nggih punika acara inti pengausan pengajian dalam rangka haul al-mahfurah Kyai Haji Zainal Ali ke-55 beserta masyarakat sedesa Ciwuni bersama Kyai Haji Ali Mahrus dari Banyumas. Dumateng Bapak Romo Kyai Haji Ali Mahrus dipun semoga agar lan dipun suwuni mungkin dilajengaken doa penutup saking kawula anggenipun dados perantau acara pokpilih wonten kathah pirngalipun dan ngucapan kula nyuwun agunging pangarsami billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala nabi Muhammad. Sing jawa pesa roh tak dongakan mugi-mugi cepet umroh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innallaha yuhibbul fitra, Allah cinta sing ganjil. Berarti salame kula nembe ping kalih nggih. Pindah malih jawab salam saru tak dongaken mugi-mugi angsal arto gosangu makan umroh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah nek nderek kula insyaallah ora usah bayar. Nginjang pada Idul Adha pembukaan pertama wontenipun umroh insyaallah kula badhe mangkat. Wektu jamaah kawon dosa sanga. Nek kali kula jenenge ora usah bayar kurang wae duit 32.900.000. Loh. Niku nggak bayar kapal terbang Batam wonten Mekah kali teng Madinah. Lagi nek bayaraken sakit nggih 32.913.000 ajeng derek apa mboten derek lagi petene pahala tur nggih kula kelayan gusasan saniki sek tindak wonten mriku mangke niki butuhi Mekah nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من فرح بدخول رمضان haramallahu jasadahu ala niran. Allahumma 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 amma ba'du. Hadrotal mukaramin wa muhtaramin para alim para kiai khususipun baringanipun alukaram Bapak Ki Abdus Salam dikoriin senior regula wakta lonan prosok piyambayipun mangin nuten H7 nek wonten Basil Masail H7 makilaken dhateng Al-Mukarram Bapak Ki Abdus Salam niku paling pinter dhateng mriku. Piyambakipun dhek kanca kali wonten Tegal Ali Hufron lan niku riyin saran ning Ali Hufron pun dipundhut dening Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki Ali Hufron niki kula ngaji teng mriki niku teng ngarep senior regula niki guru regula niku dal wonten ploso. Al-Mukarram Bapak Ki Sahri
Budi pagi sehari tong minggu. Al-Mukarram bapake Usman niki. Oke, keton wajahe. Al-Mukarram bapak Ki Amin niku tasari banget kula mampir. Al-Mukarram bapak Ki Mujahid. Oke, sing kirone sae. Al-Mukarram bapak Ki Amiruddin. Budi pian Amiruddin. Budi. Oh, nggih. Al-Mukarram bapak Ki Nurul Anwar. Budi Pak Nurul Anwar. Oh, nggih. Al-Mukarram bapak Ki Tasiman. Al-Mukarram bapak Ki Musliman. Bapak Camat Kesuyan. Bapak Dan Ramil. Bapak Kapolsek Budi Kawakili Ngeluh Rumati. Bapak Kepala Desa Siwuni menghormati Pak Kadus Pak RW ugi dumateng panjenenganipun Bapak Haji Sulahi ingkang kula hormati derek wontenipun pengajian Hall Simbah Zainal Ali yang ke-55 mugi-mugi rawuh kula njenengan pikantuk ridhone Allah. Allahumma pikantuk syafaatipun Gusti kita Nabi Agung Muhammad. Seteringipun kula matur langkung kathah, ayo donga bareng. Mugi-mugi negara Indonesia, Republik Indonesia, biarpun baru ada pilihan presiden, wakil presiden, pilihan DPR pusat, DPR tingkat 1, tingkat 2, mugi-mugi negara tetap utuh Sabang sampai Merauke. Allahumma. Allahumma. Negula muni Indonesia dijawab Negulo muni neh tutul lama dijawab jai. Negulo muni cibuni dijawab berkah. Agar Allahumma uji coba riin di Indonesia merdeka. Tangannya yang kayak gini. Indonesia merdeka. Neh tutul lama jaya. Orang sing merdeka. Nah, itu lama jaya, ibu bisa maning ke Indonesia merdeka. Nah, itu lama jaya. Cibuni berkah. Allahumma amin. Matur nuwun. Bu, tiang mriki jamaah Masjid Baitul Muttaqin ning karo Kanjeng Nabi seneng apa mboten? Seneng. Lek wong cinta wani yakin ora tau ngantuk, ngene kok nggih. Napa wonten wong pacaran karo ngantuk? Minggu lak jeneng ngaku demen Kanjeng Nabi, wiridan karo ngantuk wonten? Apa? Tahlilan karo ngantuk wonten? Wong enek enek. Ya krungu. Apa kiye? Tahlilan ngantuk wiridan ngantuk yasinan ngantuk TV ora bakal iki zaman zaman globali akeh wong Islam sing wis padha sungkan. Oh kaya gue awan bengi kurmat cicil nang ngarep TV. Masya Allah sing tetiru lakone mung luar negeri. Allahumma barikalah Nabi Roh tung Allahumma barikalah nawasabana. Allahumma wabalihna roma. Allahumma istajib tuna. Apal jajalan ngerapal nyetak menang rekamoni sing seru orang modal iki. Ayo Allah
Bono sing wis pol piye raja besaban perlu rapat. Bisa mani. Allahumma barik lana fi rumah. Allahumma barik lana wasa. Allahumma wabalihna roma. Allahumma istajib. Apal? Apal? Sing apal maju mriki. Enggane kok gelem maju bareng ngene apal? Tekwe duit 200.000. Ning miki siki wis ora. Barang kon maju, mau berangkat Romadu Sewu, itu pasti maju. Berarti orang ikhlas, bun. Lagu-lagu jaringan, ayo wani yakin bong semene ake. Kapan mati, kapan sedak kepengen bebung suar. Ini apa ke? Apa anak wong mati kepengen bebung neraka anak? Kepengen bebung suar? Kepengen bebung suar? Kok Kanjeng Nabi ngendikan ngeten. Wong sing arep mlebu swarga ki ning donya tengere papat. Jajal kula jenengan termasuk napa mboten. Siji wong arep mlebu swarga ning donya tengere ngendere Kanjeng Nabi wajhun malihun. Wong ora tau jengkel, wong ora tau merengut. Wong ora tau jengkel karo tangga, karo mertua, karo sedulur. Jajal, nang cimune ana sing iki apa ora? Ana wong sing wadhe karo mertua anak. Ana mantu wadhe karo mertua anak. Wong ngaji, kepen mlebu swarga, apik iki karo mertua. Aja prengat karo sedul, karo tang, karo mertu. Yeah. Wajihun malihun. Kok kadang-kadang anak matu wadih karo mertu? Nang cibuni anak, monge ngaji, jajal ngacu. Karo sedulur ora kur nek simune anak wong ya kepen mbok swarga anger kepengin ka sedulur main rumong ra golek ngaji lah nyuwun sewu sing diholi Kyai Zainal Ali hol yang ke-55 niki Kyai Zainal Ali niku matune Mbah Tirtarja. Di Mbah Tirtarja duwe kakang nang gedung ringin jenenge Reja Mustofa. Lah iki kelan iki Pak Ki Haji Zainal Ali duwe putu jenenge Haji Sulahi. Niki jeneng pergi Sugian. Kiai Reja Mustofa duwe buyut jenenge Ali Mahrus. Dadi kula tang mriki niki dulure wong Ciwuni. Paham? Nah, ge. Niki. Niki. Kaji Sulahi buyute Reja Mus. Reja Tirtarja. Inyong buyute Reja Mus. Niki. Dadi iki sedulur la mulane iki Pak Sulahi dulur-dulure tomongi ke sir kedung mriki dulure mulai ngesuk padha ngirim mari kedung. Paham? Paham? Bon. Wajahun manihun. Apa bener bulan Ramadan dadi wong wadon aja cokan merengut paring sing lanang.
ada cokan jengkel karo tangga, ada cokan jengkel karo mertua, ada cokan jengkel karo dulur niki ngendikane Kanjeng Nabi wajuhun malihun wonge nang dunya ora senyum ora tau jeng. Paham. Jengkel yang kena ning nyengir. Nyuwun sewu sing kakung bali sekang sawah, sing kakung bali sekang bala desa, sing wadon ngadeg. Pak gentos unjukane mbok adem. Napa ngeten niku, Pak? Pak, napa ngeten niku? Yes. Arep dahar nyuwun sewu wong lanang diladeni Pak Rika ngerdahar cokan diladeni napa mboten? Bu. Bu. Angger bapake dahar cok ditunggoni napa mboten? Pinter. Ngomong ciwuni duwe entrok entrok anger dipani ditunggoni napa boten? Bapake dahar boten? Berarti nang ciwuni wong lanang karo entuk regane larang de. Astagfirullahaladzim. Nular kal karo entuk. Ya Fatimah iltauhun nalahu ta'aman wa syaruban wa tuwanan abadolu min sotakoti arba'ina miskinan min kuli yamin wa lalatin. Ya Fatimah, kanjeng Nabi sedika kok gilem ngladeni maring sing lanang arep darpah niki piring ngek niki unjukan, niki sekul, niki labuh, arep Jumatan niki kupluk, niki kelambin, niki sarung, niki serandal, niki duit. Wong wadon sing ngeten niku ganjare liwatik tenimbang sedekah maring wong 40 saben dina saben bengi sing do miskin. Allahumma ning ibu-ibu muslimat cibuni cokan ladeni nunggoni sing lanang dahar apa? Guling ngaji dirwok lagi wasehun malihun aja cokan madak-madak namaring wong lanang liya. Dulu kalau gue ngajit, dulu kok enak ya? Ah, bukan lo lanang temenan. Lagi dahar bareng si Badur ngomong, ah, malor lanang temenan, si Badur tukulah kalung tekan dudel. Aku jadi bojone Rika seprana seprene urutan tukuran kudung si jiacan anak tok dilir wong wadon sing ngeten niku wonten wonge ngaji apa Rika ora kena apa maning lagi dahar bareng sing wadon ngomong pak nyung cara Rika ngajuk galu jarak kaji sulah itu orang kayak biye orang paham boleh gak sih buat jauh malihun kalau sing lanang main luwi-luwi kirim nungulan Ramadan ngesek apa paling bareng sahur bareng buka jamaah kebiru weh anak maksa waduh sing wis aja wis sabar kalau sahur bisa kene Allahumma barik lana cara pakai bisa kene.
sayur apa ayam sing apa sumringah tegane kok gelem maju maring ngene apal tak kowe dhuwit 200.000 ning mikir siki sore banget sing kok kok ora main banget kok gari nyak dan kok maju kok sing nyak ora bisa itu pasti tak bos iki berarti oleh ning paspor lah kula jenengan ayu wani yakin semene ana dikukak pasar tingkat pasar wong sing arep mlebung swarga kene dunya jajan kula dengan termasuk siji wong arep mlebung swarga sing dunya tengering dari Kanjeng Nabi wajahun manihun atur pari wajahun manihun sing lanah nama wet duit paling sing wadon kok kadang kagak anak mantu wah karo mertu orang ndonga malah nek cilik anak wonge ngaji jajal wajahun manihun nang keluargane Allah nek tangga pik karo sedulur rapik kanjen Nabi kan jajal karo sedulur isenani silaturahim karo dulur ora akur karo tangga ora karo mertua ora sampeyan akur apa ora ora ya jawab akur nggih jawab akur nggih karo sedulur sing pada anggar sing meneng bae ora akur. Karo sedulur sing pada akur karo tangga ya sing pada akur karo mertua ya sing pada sampean akur apa akur wani yakin kalau kene ora kon jawab akur kok ora bisa maring jawab akur nggih karo sedulur sing pada akur karo tangga ya sing pada akur karo mertua ya sing pada akur sampean akur apa akur ana sing aikur arep ngomong ora sebelah kur di aikur nyemian ngerti wong nang dhuwur kandar cedal muni akur cedal bisa paling muni akur nggih karo sedulur sing pada karo tangga ya sing pada karo wong tua ya sing pada sampean akur apa akur ya Rabbi pir Allah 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 Allah
Kur. Tengger iki wonten. Monggo ngaji. Papagan karo adine. Mari ndi yo. Sawah. Kok adine langsung ngomong. Lek ngono lek. Gara-gara waris. Padahal mati orang enggak apa-apa blas. Mobil tinggal, sawah tinggal, rumah tinggal, bojo tinggal, apa cicilan. Eling-eling ya. Nambah warisan ajar tunge ngerti. Bok nganti ketempelan setan. Tunge ngerti. Setaniku kawene kurudu supaya ne padha mlebu neraka ya rabb. Allah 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 bali gamako. Kalau tangga main mulane wong biyen arep bulan Ramadan nyadran jadi ngerti sedulur wah sing parakan wah kirim kasih nang pelanjan lilik kirim kasih nang kedung ringin kepak kaji mulai ya kayak dulu ini dulure ngirim nah si kinyuin sebu dulur karo dulur pas orang ngerti sambat tacan bapak ini nyambat paman anaknya kang maring pak lurah lur maring pak cari maring erpas maring pak kadus oh ini kayak gue ya mari Pak RW, mari Antane, mari Kiai ini, innalillahi. Mari Kaji ini, Oji. Orang kenal sambat, dalam tinggi. Kalau tangga, kalau bulut main, anak tangga uli kenikmatan, kon nyukuri ngomong alhamdulillah. Calon penduduk suwargi wajibun malihun anak tangga bangun rumah rika seneng anak tangga bangun rumah sing sebelah malah ngomong anu tangga yeah. Anak tangga diusimu utang motor rika rendong ditiliki malah ngomong alhamdulillah montornya anyar yuk ditukak nagawe tumpang selamatan kon sing numpak selamat sing ditumpaki selamat ketangga sing utake main ngertangga sing utake ala sebelah utang motor sing sebelah malah ngomong mengkodok setor niki kalau jadi ini orang buat jauhin malingun murah senyum aja jengkelan karo tangga karo sedulur karo mertua aja paham sing nomor loro ngendikane Kanjeng Nabi si arep mlebu swarga pangeran ala dunya apa lisanun fasihun lisane fasih maca Quran seneng tahlilan wiridan perjanjenan ngrasani Thank you.
termasuk anak-anak kelunyengan di sanen fasiko nayo domongi kol pada ngaji maring masjid Al-Baitul Muttaqin. Niki kelunyengan pernah ngomongi anak kol pada ngaji aja ngerti anak-anaknya kelunyengan orang gelap misaroh kubur, orang gelap ngaji, orang gelap masalah barjani, malah anaknya kulunyengan rambutnya pada disemir, orang gelap kubrukan acan. Zaman akhir rambutnya podo disemir ir. Mau ir-ir ya? Zaman akhir rambut podo disemir numpak motor ora podo gelem minggir diperintah minggir mripate malamat sebab minum topi miring karo abir. Allahumma salli wa sallim mugo anak putu kelunyengan lan duriyah duripun almarhum Alhamdulillah Zainal Ali yang diholi soleh kala solihah Allahumma soleh kala solihah Allahumma gelem syaroku aja nganti anak-anak kelunyengan terbawa Islam yang ingin memecah belah bangsa Indonesia. Malam semua syarok malam jemuah maca al-barzanji malam jemuah maca tahlil anak buduni bagi Zainal Ali konang malam jembah pada maca berzanji bah Zainal Ali senang bah orang percaya yang orang harap mati ki. Kok konang malam jemuah orang gelem maca al-barzanji orang gelem tahlilan orang gelem maca yasin Mbah Ki Zainal Ali kondur maring cibune balik maring kubur nangis sering puji-pujian saben malam jawa Ali kubur tilik oma saben malam jawa Ali kubur tilik oma jaluti kirimi wacan Quran sekalimah nyaluk dikirimi wacan Quran sekalimah sholli wa sallim daiman ahmadan sholli wa sallim daiman wa ahmadan wal ali Zainal Ali kondur maring kubur nangis malah karo ngomong kepengen teman anak lan mantuku kepengen teman anak lan mantuku ora do kelingan dadi lurah atur sawaku lurah matuk-matuk ke Pak Lurah lurah nana malam jemuh ya tahlidan dan wis dicontoni
Piyun sewu jajal Pak Bu. Jenengar ngertos semut ngertos. Semut medal sekang ngorong, sekang ngeleng, napa dawing ratu. Semut metu. Ki. Kalau kancane takon. Ki. Uli ular gawa bali. Ki. Kotong gawa bali. Uli walang gawa bali. Ki. Kotong gawa bali aturakan ratu nih. Oli gula coket cemil gawang ini. Ki. Semut sing mangan bergula cemil gawang. Cemil gawang. Klik ana sui jining semut sing dablik. Ngerti dablik. Yuk. Anger. Buruh gula semut orang gelap nyokot malah manggon yang dulu gula. Lah, aduh lagi negi kok. Suwe, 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 gulane keneng sorot serengenge, gulane lumer. Akhirnya semut sing manggon yang dulu gula mati, mati nek kalalap, kalalap. Gula. Quran dawaken wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah damel jin lan manusa godhog ibadah maring Gusti Allah. Yes. Dadi lurah kena njaluk Pak Lurah. Krungu azan jamaah. Aja nang bala desa. Mau-mau balik desanya lumer, lurah mati nih kelelep balak. Dan kek. Bipak lurah. Kek. Kek. Kerumadan yang kulunya dengan ayu. Kerumadan mangkat masjid niki, Badul Muttaqin, ayu pada diseni. Kerumadan makan, wong simu ini kerumadan yang makan. Kruhu adzan langsung mangkat. Mangkat pasar. Mangkat sholat ber. Mangkat ye. Kruhu adzan langsung mangkat sholat. Mangkat goreng. Urip kabeh lagi diuji nang Gusti. Sing dadi kiai duji, dadi wong sugih duji, dadi pejabat duji, nggih. Yeah. Dadi kiai duji. Dadi kiai yo diuji. Mun iki iya. Dadi kiai yo diuji. Kuli dakwah ikhlas apa? Ora. Ini ngora. Sing ikhlas. Pokok sing seniki dadi kiye teng ajeng jenengan sampean apa kula? Sampean apa kula? Kok kula? Kok sampean ngomong ora? Pertama ditimbun Pak Haji Sulawi pagi tanggal sekian 10.00 pagi siap. Di walaupun kurang seminggu mereka malih genapna siap siap nyong yora rembukan Pak Kaji Maringana yora gak apa-apa belas takut gue nyong yora rembukan dewe ya alhamdulillah orang ya kesampean sih ngomong iya jangan bikin tarif tidak boleh ya yeah. Siknen desa nyun sewu dadi kiai dundang tahlila wong sugi makate ya pada dundang wong ora duwe nggaro malah sing gasik ini kadang-kadang beda dundang wong sugi mau gasik ngerti berkate gula pasir 2 kilo rokoke samsu 2 bungkus ya amplope 500 kulit dikiri suwe dok dok iwo dok dok iwo ajak aja gue ke salah min dundang orang gue makate mengkoan ngerti berkate cilik malah bareng bikin lirian lana il lana il orang kena kabeh diuji nang Gusti
Yes. Dadi pejabat pun budi. Dadi pejabat yo diuji. Arep korupsi. Ya or dadi rakyat yo diuji ditarik pajak arep aweh apa ora ya aweh ni warga yang baik pun nglisanun pasigun ayuk anak-anak njenengan nganu sing seneng zikir duwe anak ayo podo sing sekepikir ajak nganggo kelambi celana di sumwir numpang motor nang dalan mondar di tengah ngomong di arah di bocah li satu pasihun lisane pasek disamping kerenjengan anaknya yang pondok pesantren disamping anak kerenjengan ngaji yang madrasah dinia ngaji wonten pondok wong tua yang dalam donga bar sholat subuh diwajabi telu ben anaknya ora pada wani karo wong tua anak sing bener tur idem bener Allahumma gitu kan deh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika. Allahumma inni a'udzubika. Nganwaladi. Ayyakuna. Sayyidali. Apal. Bisa maning. Mulanya nggak ngaji, nggak bawa pulpen, nggak bawa buku, nggak bawa HP direkam. Orang-orang jengkol, orang neng cibuni, orang neng kedung ringin. Wong mana nggak ngaji sing digabakur, sepi dolek pokok tal madil pokok madil. Ketakoni ngaji apa ramai. Dulan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika. Allahumma inni a'udzubika. Nganwaladi. Ayyakuna. Sayyidali. Apa? Dajjal letak menang. Kula guli moni genah apa boten sih? Genah. Dajjal sampean moni sing seru. Orang modal iki bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika. Mulane ditulis anamane wong lanang sing apal buri dhewek tok. Ayyakuna enggal bali. Sayyidali niku marane Gusti anak sing tekan senengen malah karo wong tuwa. Jaluk, mulane dadi anak aja cocokan centautan nang arepe wong tuwa. Lawange rumah dur kanek jarak kubur mampir nang mertuane, gawe rokok Samsu rong bungkus, gula pasir sekilo maring mertuane kandhapa. Nyong rong bulan urung setor bae. Aja kene cerita sing ora nyenengaken maring wong loro aja cokan cerita lho Mak. Halo Pak. Nggih, Bun. Iki anak ngene kudu ngene iki mangkene iki lisanun basikun bakal punang yo wedi karo Gusti Allah. Wedi karo Gusti Allah. Usahane sing halal, sing hal. Sing hal. Nusewu dadi petani kena panen genep seni sop zakat zakat
Dalam wingi Isra Mi'raj sini ku Kanjeng Nabi mriksani ana wong potoke ku gambreh tekan rotro. Guru gubet gula Kanjeng Nabi takon mereka Jibril, "Bril, niku tiyang pripun menawi gambreh dugi ngandhap guru dipun gubet gula?" Kok malah Jibril jawab, "Kanjeng Nabi, niki wong sing nang dunya panen sing isuk ora gelem sak." Ya, terus kok ana. Mekulun yang usaha sing halal minggu wedus kena ramban pada dua kedamak berkongan lagi guling ngaji aja cangcu wah kena dua kedamak kulun ngerin ngaji untuk gudekan minah usaha kalau Ki Abdul Salam dia tak kena man akala haroma kalingan apa boten kaliku. Kula diulang niku. Man akan harama mata kulbu wa aqo tinuhu. Wong sing seneng mangan barang haram atine mati. Ngaji bolak-balik karo dulur ora gur. Ngaji bolak-balik kon zakat moh. Ngaji bolak-balik krungu adzan kon jamaah bebek nang sibune ana sing kaya kowe. Wong ngaji. Balik ngaji ora kerasa. Bareng pelaku karo dulur wadon. Sing dulur sing mewah sing tuwa takon maring adine, "Dik, kok iki krungu ngaji kaya idung ringin priwe? Karo sing lanang main, karo tanggane main, karo mertuane main." Mun sekep jamaah Yusuf pun budi karo Gusti Allah iki krungu di kok dene ngomong nyong krungu yu kenan ning nang karo ngomong yu karo Rika priwe wong kiai ya pegawane ngomong kaya kae ki moko anak si ngomong iki moko anak wong ngaji apa Rika kudune kerasa wakul bunakin wedi karo Gusti luwe-luwe nang wulan puasa ayo wedi karo Gusti Allah maca Quran wong sing gelem deres Quran nang wulan Ramadan suwarga ngarep-arep talil Al-Qur'an weh wong sing muni sing maca Quran ayo mlebu suwargane Allah Allahumma Allahumma aja ngrasani karo tangga disanun pasiku niki wakul pun nanti yun wedi karo Gusti bareng ngaji balik niki oh iya iya bener kaya kok nyata mulai ngesuk arep ramban udah dua kemoh wong jengah tengah enam rika udah wedus arep met godong budin godong gedang nana wong beng ngomong wih lembatin nana wong iki lah bareng aja apa rika setan sih kudune ora wani niku lho jeneng kendis sing nomor 4 ngendikane Kanjeng Nabi wong sing arep mlebung swarga tengere ning alam dunya sing nomor 4 yadun sahiyun tangane loman nyah nyah sing ik ik dah cukup takon karo wong siwuni bu rika ngeri nyumbang kondangan ikhlas napa boten pinter dengan omong dua anak loro hajatan ping pindo rika nyumbang ping pira anak ikhlas ikhlas detung aja detuk malah deling ending gano lagi mantu korong pritutul nyung nyumbang gula pasir 5 kilo bareng mani matu karong parakan untuk 5 kilo jajar mokono hajatan nyumbang apa sehingga gue ya nak mau ngaji oh berarti kie ye jajar dia dun sayun ngeyul sehu lo menyahnya ning sing ikhlas ikhlas
Ya, contoh niki almarhumah Kiai Haji Zainal Ali sing diholi mung nyok tak rasa brokobek ngono dijarihaken gawe masjid iki napa nggih. Lah kula jenengan arep mati ge arep ninggali apa? Pak utang. Cek. Nih deling-eling bilang ada yang kali, ya Allah kaya-kaya apik temen kaya ngurung deneng jajah nah dikulah jadinya saya pinggang mati kapan maning ngurah siki niki pun ngagir lo keloman wani yakin Allah seneng asayu koribum minallah asayu koribum minannas asayu koribum minal jannah asayu baitum minannar Allah ganti nih wong sing loman arep perkara Gusti Allah oh halaya krikanya uri oh halaya ya wong sing loman arep perkara Gusti Allah wong sing loman arep perkara manusa wong sing loman arep perkara suharga wong sing loman arep atuh karo neraka lah muga-muga almarhumah Kiai Haji Zainal Ali termasuk wong sing loman besok nang surgane Allah nulari maring anak putune besok dundang maring anak insyaallah bareng nang surgane Allah Allahumma amin Allahumma amin kira wong pelit yeah. Wong pelit ana wong pelit mati nang jiwune disiarake nang masjid innalillahi wa inna ilaihi raji'un wong sing pelit mati sing krungu juncur mara barangnya temiku mati dipikul pengutapan jenazah lagi amin wong mampak di amin ngendikakan pengutapan jenazah sedulur mayit ini saya wong sibuni ngomong meneng kabeh arep ngomong saya apa ngejan kolawas perak-peraka bisa maling gomit bisa maling mayit ini saya anak wong telu saya wong telu bani wong dondok masa pun wong telu bisa maling mayit ini saya anak wong sepuluh saya budu wong kene si wong cibu ini merek maring ngono malah ngimit bokongnya cekir anu pelit albaitu baitum minallah albaitu baitum minal nas albaitu minal jana albaitu qoribum minan nar ketika-ketika kanjeng Nabi mana nih wong sing pelit arep atuh karo Gusti Allah oh halaya guling ngomong oh halaya sing seru ben wong sing pelit krungu ketahuane mirang-mirang ngene ya wong sing pelit arep atuh karo Gusti Allah oh halaya mirang bah wong sing pelit arep atuh karo Gusti Allah oh halaya wong sing pelit arep atuh karo manusa oh halaya wong sing pelit arep atuh karo suwarga oh halaya wong sing pelit arep perek karo neraka oh halaya kira-kira milih pelit apa milih loman? Nah, sejar segi moni wong sing pelit moni bareng ya arep adho karo Gusti Allah moni bareng ya sing ora moni berarti wong pelit segi moni ayo
wong sing pelit arep kato karo Gusti Allah. Oh alaya wong sing pelit arep kato karo manusa. Oh alaya wong sing pelit arep kato karo su. Oh alaya wong sing pelit arep parat karone. Oh alaya lah moko bali ngaji karepmu niki wong sing pelit. Niki ngendikanipun Gusti kita Nabi Agung Muhammad. Ayo mumpung nyusun nang alam dunya luwih nang bulan Ramadan moko sore-sore gawe kolak. Nah, dia ini dujugi dingin semangkok. Dia ini tanggane baik niki. Wong sing gelem sedekah nang bulan Ramadan iki tikile 1000 awas semangkok kaya 100 semangkok. Allahumma Allahumma pelit apa lo man? Insya insya Allah kan pernah loro insya Allah iya insya Allah pacarnya lo dapet jadi gila lupan gini gila mulu saking ini kemungkin mungkin gila ini kalian peringatan hal yang ke-55 Asmaullah Kisinal Ali niki kula jenayuh tiru roh mane semana niki kula jenayuh nyusimu jajal nik jenayuh cokan ngerti tukang bedil manuk. Tukang bedil manuk, manuk lima tembak siji garipi raja dan siwuni. Jadi sekawan caranya jati lawang kedungurin garis siji. Sing papat mabur, sing letak si. Atba ulang ini sena lali tanahnya telung bau muncul bien, telung getar patah getar. Nah niki sing semene iki sing gua jari ya wani yakin sing ketemu sing niki di hadapan Allah. Sebab niki kula jenengan di dunia yo tetinggal. Tiugi senari lomane. Ya semanten niki gegenge kok gelem tahlilan, gelem sara kubur, gelem maca Quran niki sing arep ketemu di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Allahumma amin. Lan dipun kula njenengan disampik mangi niki kula njenengan badhe salat ajak padha kelaren ben dongane tetep iman karo Islam. Allahumma amin. Allahumma sabitna ala dinil is wafat nang alalin hadirin hadirat rahimakumullah pun jam 12 luwih nggih Pak Haji Sulahi atas bakatan wan aja dilaturaken kelepatan kula nyunagungi pangapunten bongku lo kathah luputi luwih langkung langkung wonten ajeng bulan Ramadan kathah luputi kula nyun pangapunten nggih pangapunten nggih nggih saking kula sekap semanten ning dongan iki berkah sing dongane gurune kula niki wekdal wonten ploso ha 7 niki sing paling apa narep Basul Masail wah nggawa kitab dicekel kene kathah banget jadi lah kula mulai saking niku ben berkah mulaturi Pak Abdussalam mulaturi dongane lah saking kula sikap semanten setuju kelepatan kalau nyuna gumi pakutin akhir kali wallahu wabik ilat wabik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.